Hai hai, halo pemirsa jagat maya dan jagat perindil-indilan, perundul-undulan, perendel-endelan. Gini bolo, sainem enek pitakon ya. Ada cerita yang mencengangkan, ada cerita yang bagus ya. Kenapa sih yo? Kenapa warna VV karo pelimu itu beda? Warna peli karo VV itu kenapa kok ireng dhewe beda? Maksudnya beda dengan warna kulit itu kok beda, dengan warna wajah itu kok beda? Kenapa ya? Kenapa kok bisa beda ya? Kenapa kok beda? Apa beda nih? Terus kenapa juga ya ndelok kelamin, ndelok cewek, ndelok veline kalian iki ceng pengen nyaplok, apalagi ndelok kentangnya sing lembut lentur ngene iki, wah jan menggairahkan, jan mempesona lho. Terus kenapa lek wong lanang ndelok VV iku sing rupane kaya kerang, rupane kaya begicot, kenapa kok ya pengen dilat? Kenapa? Terus sing paling uniknya iki iso ngiler bareng-bareng. Ya iku sing diarani pelumas ya. Lek renek kuwi kan ndak bisa kerih ya bolo ya. Hiburane wong cilik iki adalah kentu ya. Hiburane wong cilik iku kentu, ojo sampai melanggar hukum ya. Walaupun awake dhewe kucluk iki, sing pentingnya utek awake dhewe iki cek duwe waras ya, jaga kewarasan. Walaupun kucluk tapi waras gitu, tidak kucluk, tidak gendeng teman-teman. Ya Ratu Iclek iki selalu yes ngelekne lah, mengelekkan ya, mengelek nih ya. Bolo-bolo iku semoga iki tetep ya sehat badane, enak kentune, terus tetep nyambut gawe walaupun asile pira-pira penting enek sing mangan cah. Nek prinsipe sainem iki sajane prinsip sainem ki simpel. Penting nyambut gawe, iso mangan, iso kentu, tapi beda cerita sainem. Gak bisa kentu. Jadi iso wae sih, cuma sebagai TKW Hongkong ini agak kesulitan ya. Karena aku ki wonge gini. Aku pancene yo hiper ya. Tapi harap sembarangan kentu wedi cah. Harap sembarangan kentu wedi. Karena ndak semua orang itu baik. Ndak semua orang itu podo pikirannya awake dhewe. Kadang ada iki pengine niate kentu-kentuan tok ya. Orang itu ternyata jahat. Wong itu ternyata bakul narkoboy. Ternyata bakul wong itu pemakai. Iku sing tak takuti. Terus takute wong iki terus koyo no piye temperamen kayak gitu, terus ternyata wong iki pemakai terus nggak kontrol kayak gitu. Wah akeh nang Hongkong seperti itu dulu. Akeh. Kadang iku yo iki wong Cina ya. Ini orang Cina asli Hongkong. Kadang ini malah moroti Mbak TKW. Ada iku, oke juga. Iki koyo kasusnya Mbak Khalifah ya. Mbak Khalifah iku asal di Magetan sing lagi sakit. Uang donasi untuk kesembuhan di rumah sakit itu loh digondol karo sipit. Bayangno. Biyen-biyene wis VVE wis diodol-odol. Kayak ngono, apa neh koyo Mas Ireng Paprika, PKS ngetikan Pakistan. Iku rata-rata oke sing gawe narkocoy. Jadi takut nyoy. Nang Hongkong iku lek nang Indonesia orang kita iku cek oke sing baik yo. Lek kentu-kentuan tok apa meneh disili VV yo, iku seneng gitu loh. Lek wong awake dhewe beda karo wong luar nang kene iki beda. Mangane mbak-mbak TKW iku oke sing kena kasus. Ya iku asal mulane mek mandang fisik. Ganteng gini. Oh lek wong Hongkong iku lek ganteng aku pasti gini no. Enggak semudah itu. Tak segampang itu. Jadi adewe iki ndelok wong ku aja dari ndelok
kok fisiknya ganteng terus ternyata bajindul, ojo. Nyeluk manusia itu ndak seperti itu. Kadang nek saya pilihannya sana mesti elek gak apa-apa, sementing tanggung jawab, sementing ngaceng, sehat kayak gitu. Aku dulu ku pernah yo milih elek gak apa-apa, sing penting apik lah karo Tuhan itu diweki, tapi yo nggak api-api banget, cuma dia itu menguasai sainem karena uang kayak gitu. Karena aku ini pekerja keras, aku bukan uang sugih, tapi aku bekerja keras. Dari situlah dia nggak sehat, punya penyakit komplikasi, akhirnya gondol uangku, habis itu metong wonge es. Dan aku lek ndonga salah. Aku saiki ndonga ya elek gak apa-apa, yang penting tanggung jawab, sugih duit, ngacengan. Sakjane lek dicelik terus yo pekok. Wis ngene, salam ijlik ya, boleh tetap semangat ya, walaupun di negara kita susah mencari makan, tetap semangat. Aku yo arep tempur nang Indonesia golek duit piye sih ngono.